Oke, sesa bareng YCB, juara Elisa Audio, PAJ, direkat monggo. Jam sewas bengi aku mbok tinggal, bodo tanpa sebab simpang sih larani. Aku kadung di atas. Iki namung masalah tresno, tapi koyo loro. Yen akhire wirang, yen wirang bisa. Yen akhire loro, yen loro tenang. Apa wong sorai sakit.
apa belum? Iki namung masalah tresno, tapi kok ya loro. Loro lho mas, yen akhirnya